wisuda ning awake dhewe tetep kudu waspada nggih. Iki pun ngangge masker sedaya. Wau pun misuh nggih. Ngangge sabun? Nggih. Oke, sip. Sik sadurunge diwiwiti ta. Sing rumangsa klambine sing ning njaba ya dilebokke sik. Dilebokke sik, mudi, dilebokke sik. Pun nggih. Pun nggih. Terus sorokanmu cek tentang. Enten sampah mboten? Cek sampah. Eko, mejane sing durung rapi dirapikke sik. Gampang nggih? Nggih, yuk sadurunge diwiwiti kali donga riyen nggih. Nuwun tulung ketua kelas. Siyoga ndedonga kawiwitan. Purna. Bu Ari presensi riyen nggih? Nggih. Andrea Christian. Wonten Bu. Gita Saraswati. Wonten. Hanung Yoga. Wonten Bu. Minggu ini awake dhewe pun sinau bab apa ta? Parama sastra. Menika kaidah bahasa nggih. Yo, isih kemutan mboten sing ning parama sastra niku wonten napa mawon? Wonten embung minggu, embung rendes. Nggih ater-ater. Salah niku nggih. Lah, patemon dina iki awake dhewe bakal sinau ungguh basa. Saiki Bu Ari tak takon. Sinten sing teng griya yen matur karo bapak ibuke basa krama alus ngacung? Jujur. Jujur. Jarang Bu. Putrane jarang. Biasane gunakake napa basane, Mas? Kromo. Nggih krama. Ngene. Kowe yen njaluk sangu piye? Bu nyuwun arta. Bu nyuwun arta. Ning kene Kak, awake dhewe kok bakal sinau ungguh basa. Jadi, supaya apa? Supaya awakmu kok yen ketemu karo ukara utawa kalimat iso menganalisis lan iso menelaah basa krama ki sing kepiye to? Krama alus ki sing kepiye? Krama lugu sing kepiye? Ngopo alus sing kepiye lan ngopo lugu sing kepiye? Tur carane gunakake niku pripun? Awake dhewe kok bakal sinau ngaten iki. Saiki Bu Ari bakal muterke komik. Seneng maca komik, Kak? Seneng nggih? Yo, saiki maca komik. Nah, ana komik digital. Diwaca sik sira. Ketinggal mboten? Ketinggal. Yo, diwaca sik. Nah, iki mau Cak. Pun diwaca nggih sampai digitale. Babakan apa wae? Heeh. Niki babakan apa niki? Unggah-ungguh. Nah, saiki Bu Ari akan film kan. Nonton film penting nggih? Nggih. Ibu bocah kan iso diomong bocah sana. Duweni keluarga sing utuh, duwe orang tuane kan buta. Awit cilik, kabeh kepinginane ora tau kabentar. Dadi pas ane gede, dadi bocah sing gagal kene mawar. Sami cilik dino. Bu, iki to. Bu, iki saya biya. Sang pundi? Ya Allah, sampe niki apa begitu ku asa kurang iki. Iki ki wis akeh. Kok dari tak ora ngomong ya. Kurang pasang ku sampe niki apa begitu ku asa kurang iki. Yo, saka tontonan video kali komik wau sinten sing badhe kaken? Bu, wau kok biasane larene sing tinggi beten Bu, sing teng komik krama alus, teng film radi kasar. Oh nggih. Nah, mulane niku enten ragam basa, enten basa krama, uga ana basa ngoko nggih. Nah, ning kene kuwi Kak, awake dhewe bakal sinau. Basa ngoko iki cacahane pripun?
dinggo sapa kanggo sapa to? Terus basa krama niku pripun? Nah, ngoten niku. Ngoten niku nggih. Minat. Nah, ing mriki Bu Ari badhe nayangke PPT materi. Ya. Yuk, kita diwaca materi unggah basa. Nah, ragam basa dados enten pinten niku? Yuk Cah, saiki gawe kelompok, nggih. Iki bocah kan pinten? 36 nggih. Nggih. 36 dadi 6 kelompok. Ngoten nggih? Yuk coba ngumpul karo kelompoke dhewe-dhewe sik. Nggih, pon angkal kelompok sedaya nggih. Saiki bari untuk RKPD mungkin digarap kanthi diskusi karo kancane kelompok. Ya. Yuk, saiki ditulis jenenge. Yuk, tulis jenenge. Ditulis jenenge anggotane, terus diwaca carane garap. Yuk, tulis. Yuk, ditonton RKPD ini. Niku lak enten pacelatan nggih. Ditonton. Nah, dikon ngapake kan tugase kon goleki kang klebu ragam sing klebu ngoko lugu. Nggih to diwaca RKPD ini. Ngoko lugu terus napa meneh? Ngoko alus napa meneh? Rama lugu, rama alus. Yuk, diskusi sik digarap. Yuk, dirembuk bareng-bareng karo kancane. Enten sing bingung mboten? Nggih. Digoleki sing klebu ngoko lugu sing ndi? Ngoko alus sing ndi? Rama lugu ndi? Rama alus sing ndi? Ngoten nggih? Terus dipikir. Ayo, ora mung gojeki kancane tok. Angel dipikir bareng-bareng supaya gampang nggih. Ada dong? Ada tiangnya boten? Mikir kabeh dong nggih. Ya, sing pun rampung kelompoke saged maju presentasi. Macake. Oh nggih, kelompoke Andrea. Monggo, maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakawacan kasebut sing klebu ragam basa yaitu sing lugu. Iku Pakde. Jadi durung rampung iki. Asik-asik iki aku uga nandung wit gedang sing dijaluk karo budemu kae. Ibu dateng putrane Raka nalika Dewi Agus boten sah dibasake Agus siram. Sekap ados mawon. Nggih, saking presentasi kelompoke Andrea, sinten sing badhe taken monggo. Kula Bu, Nggih, Mas Yudo. Ngatur wae ya. nami kula Marta badhe taken. Niku agine taken kali
kalian masih ginakaken basa krama lugu napa leres? Nggih, niku adine takon karo Mas kok gunake basa krama lugu. Niku leres napa mboten monggo kelompoke Andrea saged mangsuli. Leres. Adi dateng kakangnya menika ngangge krama lugu sampun ketinggal ngajeni. Amargi saged mawon adine menika nembe latihan ibu-ibu. Nggih. Kula nambahi nggih. Amargi wonten dalem menika wonten tiyang sepuh kang langkung diajeni dados dhateng tiyang sepuh krama alus. Dhateng kakange saged krama lugu. Nggih, ngoten nggih, Nduk. Dadi iso wae adine niki wae lagi latihan. Jadi cukup krama lugu niku pun ketok ngajeni yen karo kakange nggih. Tur meneh ning dalem ning omah kuwi kan ana wong tuwa, enten bapak ibu. Jadi iki dibedake. Yen karo bapak ibu krama alus, yen karo kakange cukup krama lugu. Ngoten nggih? Pun jelas? Nggih, aplok kangge kelompoke Andrea. Nggih, yuk saka pasinaon dinten menika kira-kira kesimpulannya apa cah? Dek wau pun sinau ragam basa enten sekawan nggih. Nggih. Napa mawon yuk dibaleni? Ngoko lugu, alus. Nggih. Dadi yen wong tuwa ngendika karo cah enom utawa anake cukup nganggo ragam basa ngoko nggih, ngoko lugu saged. Terus yen bocah enom dateng wong tua kudune ragam basa krama alus. Mengki dicakke nggih saged nggih? Nggih. Nah, saka pasinaon iki kira-kira manfaat sing iso kok jupuk apa cah? Sinten sing saged mangsuli monggo. Nggih. Kita dados nyekat undang basa dados saged langkung ngajeni dhateng tiyang sepuh. Nah, bener. Jadi awake dhewe dadi mudeng unggah-ungguh nggih. Terus iso ngajeni wong sing luwih tuwa. Enten meneh sing dirambahi monggo. Basa damel kita ugi sinau tata krama Bu. Nggih. Dadi unggah-ungguh basa niku ora mung saka omongane tok. Iki ngopo, iki krama nggih. Saka basa kuwi rak ketok to cah, oh bocah iki nek karo wong tuwa krama berarti ketok sopan nggih. Nah, saka omongane kuwi ketok yen bocah kuwi duwe tata krama. Ya cah, dinggo ngukur sepiro pangertenmu nangkep sinau dina iki, Bu Arif pun share link Google Form teng grup WA, coba dicek. Nggih, pas sinau dinten menika sampun saiki balik panggonane dhewe-dhewe meneh cah. Yuk. Nggih, pas sinau dinten menika cekak kanggo materi minggu ngarep mengke bab wayang nggih saged nyicil-nyicil sinau riyin. Nggih, cekap semanten saking Bu Ari kanggo nutup pasinaon dinten iki. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah.